aku ngarepe sing ora mesti, padahal pengine dadi siji ning nyatane aku sing loro ati. Kudune ora mesti masalah hati anane mung galaran, kenyataan loro ati wis saka sing ora mesti, padahal pengine dadi siji ning nyatane aku sing loro ati. Manut dalane Gusti iki api, manut caritane yen pancen ngene takdire
aku sing koplo